pencinta horor di mana pun kalian berada. Kegiatan pagi hari ini check sound untuk Aeromax Production ya. Ini dioperator oleh Pak Kentet, mulai persiapan untuk check sound dibunyikan. Halo. Nah, kok tenang? Cek. Sing di Kasem. Terus gak kena. Ya sini kena no. Oh alah. Dilem biru ae Mas Sam. Dilem biru kena iku. Petang dedet. Kayak lampune. Petang dedet ta ora ngono. Lho iki tak pol-pol iki. Pol iki kaya ngono ku. Pol iki. Jahil, Bapak Sep jahil. Pak Kedet sampai tersenyum bahagia. Siapa? Aku misalnya robo mat. Aku misalnya robo. Gendone sak niki iki. Apa? Gendone. Apa gendone? Gendone kene ape mlebu ya. Ngene. Enggak bahaya ta? Awur-awur iku tak ndekne sing aman. Oh. Apa? Kene nek sawono kuwi gendo. Gendo. Iya. Gendone kene. Apa aja kene ya? Macam namanya tak?